Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Divisi Linda saking 11 TKR kalih, nomor absenipun sedasa. Ingkang midhatoni perpisahan SMK. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak lan Ibu guru, ingkang kula binggahaken tiyang sepuh lan kanca-kanca tercinta. Dinten menika inggih menika momen ingkang boten asing. Badhe kasupaken sasampunipun 3 warsa sareng boten SMK niki sinau ngujeng malah menang. Kita pungkasanipun kedah ngaturaken sugeng tilar. Matur nuwun kita aturaken dhateng Bapak lan Ibu guru inggil sedaya ilmu lan bimbinganipun tanpa sampeyan kita boten badhe jumeneng nonton mriki dinten menika kagem kanca-kanca saperjuangan. Perpisahan menika sanes lan akhir. Menika inggih menika awal saking perjalanan enggal. Monggo kula lan panjenengan asta kenangan endah menika dados sangkuyung kagem gayuh masa ngajeng sugeng mlampah mugi-mugi kula lan panjenengan kepanggih malih kados tiyang-tiyang ingkang sukses lan binggahaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.